Iya. Sakil kok lemu. Iya. Ayo Mbak, ayo dibawani. Yogyaniro, tampilkan suara sebaik-baiknya. Iya. Ben iso nglipur sangganing para lenggah. Nggih. Nah, paham. Ben iso dinikmati. Nggih. Nah, arep suaraku cepet ning dhek iso nangkap. Nggih. Ai. Ya. Wah, iki ora budek ning gejala bisu iki. Kok ora gak muni-muni. Ah niku lho Pak Gatot niku lho. Goglek wae. Yo. Hop. Yo.